Kayak metune semua gambar ya. Angin-angin layang ono ojo katik medhoti bola. Pikire pusing kene apa tak takoni jare kepimbang yupaima. Sebab rupane kaya nyonya. Nyonya singgih. Biar sewekan udeng gak gawe cinta dewean gendeng karepe dengklik anu dhewe. Mula nek wayahe dolor som layangan gede cilik gak ono sing keting kabeh padha ngulukno perlu digawe sambitan nek layangane menang senenge gak karuan. Mulane ana sing dara ngerti mulayo padha dikan najan layangan kudu sing ati-ati karepe seneng-seneng akhire nemoni nek ngolokno ae aja ana pengger embong gedhe sing tepak nok lapangan gak ana resi iki aku pamane ana latar sing akeh kawat listrike nek bolae teles kesetrum nek awake aduh nek ana angin akar aku layangan iku jare minangka iki apa tapi ojo sampe digawe totoan kok salah-salah dadekno surak rame nek ana sing menang mula sing nguber sak pirang-pirang layangan sitok
digawe rebutan kadang-kadang sampe direwangi jotosan saking kepingine oleh layangan oleh nguber sampai tutuk tegalan brasak-brasak ono tengahe tanduran akhire sing duwe tegal sing nyangga kerugian mula nek mlayu gak delok dalan perlune nyaut pola sing kleweran arek akeh playune banter-banteran sampe ono sing nubruk bakul bakwan sing dikuwatirno sing nyabrang dalan pating sliwer gak delok kiri kanan apese awak keserempet kendaraan akhire dikirim nang Karang Pilang anu Karang Menjang ayo cak apese awak langsung aku biyen wis kondo aku biyen wis kondo aku ngono duda jare gak apa-apa dhek ngomong tresno masih arang diblonjo saiki telat sedina jaluk mule nang Astina waduh aku gelo waduh aku gelo atiku yo nelongso biyen yo gak nyejo petuke gak nyono-nyono ana pasar simo aku dodol klopo dheweke dodol kreco diwadahi tomblo kreco diwadahi tomblo guyang-guyu plerak-plerak suwe-suwe irungku mekrok terus aku dijak andhok bendina ditukokno rokok bareng tak rapi tingkahe kaya pitik bloro saiki yo nyatane barek duwe kano akeh oleh brai gak ono lerene blonjo esuk mulie sore alasane mampir dulure bareng tak sridiki kepimbang bakul tape aduh sorone aduh sorone nek jojo gak karuan parane dek ngetutno ana urine kok gak preteli yo dangkule apa sih awak konangan bojone bareng digepuk pikulan bojoku boleh tele-tele cekap semanten dolor sainan kula sailan boten porong karasa ya ditinggal awe-awe drop sawung kaleng Surabaya panggon anane aduh pegel aduh embo ya apa kene suara katane embo sing ngrungokno kene iki sing kurang 3 dina wis soalnya kan iki dioplos karo Cak Sidik soalnya tadi sak kantor soalnya tadi ndi sing ngono ya kapan-kapan muga aku diceluk bal-balan arek-arek gak mesti kadang-kadang ya ngene ya bal-balan pancene wong lek sepi ku ya kudu golek liyane lah lek liyane sepi padha sepine ayo padha medhongkrong cuma bukan karena itu
Wis lah tak muin lah. Aku iki ngopo-ngopo. Loh, iya. Waduh, kepethuk bos. Waduh. Tapi bos rada bocor saya. Soale udane terus sih. Lah wis Gak saben apa-apa ya. Wong lak ono rame ono sepi ta. Iya, ya ono rendeng ono ketiga. Lah ya kok rame terus kono Hansip Safari ya Soro. Iku sembarang ditangani lek. Oh iya, gak ketinggalan dek kan. Iya, wingi mbah ono jalan tidar kono lho. Prat-prit. Ayo dek iku prapit ono motor diliwat nang karepe. Iya. Tapi keliru lah bener ngene tangane ngene. Akhirnya mari kene pri sak tangane. Tapi dek tugas jenenge. Iya tugas. Ngabdi, dek ngabdi. Ya? Iya. Wong ku lak nok kampung ya kudu ngabdi nang kampung. Iya, Nduk. Lah nok organisasi ya kudu ngabdi nang organisasi. Iya, ya nang organisasi aja lali panjere. Kan nilai mendung teko panjer-panjer. Engko waya dipotong sing karyae pok. Tapi gak apa-apa, Cak. Ya. Gak apa. Pokoknya temen. Iya, wong Jadi aku tau bojo sih. wong lek gelem temen iki ya Iya. bakal tinemu. Nah, makanya Dene kok. gak ketemu ya nyingkring ngono. Ya apa biak apa sekarang? Waduh, ya jalan penggawean lawas aku. Dodolan lagi gak dhewe aku bangun. Kayak dhewe aku. Oh, saiki wis gak nonil lah. Enggak, kono ada wong ndi. Nadane Mas apa? Gawe rebab. Gawe rebab ya. Saiki nggih kejutan. Iya. Lek nggih rebab biasa ngono ae wong gak heran. Saiki heran. nggih rebab kira dhuwure 3 meter. Oh, kudu ukuran apa digawe? Gak apa, engko sing nabuh wong loro. Sing gosok wong loro. Kayak wong geraji ngono lho. Ah, unine lah koyo lawang kecepit iki lah. Kon Gawe rebab ya. lah mayatno dagangane kancamu. Saiki lah gak ngomong sapa ngono lah ya. Aja kondo. Kondo kudu kon. Aku Tapi rukuk- ngono balik teko ya gak tuku kancane. Tak gawane dhisik ya gak balik. Tak gawane dhisik gak balik. Tak gawe hiasan omah. Gampang tak duwike. Iku ngono kanca sisi kok dududono tok ono. Duduno tok ngono. Iya ditutur. Aku ro. Iya. Apa ngono ya? Apa ya? Kendang cilik. Kendang cilik ditutur tok. Lho, biyen mau dagang-dagangan. Iya. Aku nyambut gawe dagang-dagangan Di doang. sing ono ya? Heeh. Lho, Nanggone apa nanggone desa ya rugi ubur-uburan ae hari aku. lho dodol apa ubur-uburan? Lho, ubur-uburan geger. Lah, Lho desa. pokoknya- Geger wit tikus. Lah lha apa? Lah ya apa lho, Pak pari kae jange ngeni wis dipangani tikus saya rene. Aku nandur apa sing iso dijujur. So, Nah, ya diakal cek gak kena wereng. Iya. Aja nandur pari. Mari pari pangan tikus. Mari nopo nandura Apa? walang. Ya. Walang ditandur, wereng metu gak Oh, mangan, wedi. gak mangan tarung. Iya. Dadi tanduran karo wong tarung. Dadi padha gak mangane wisan. tandurane ya teh Peno ya gak mangan. Ya. kok niku. Tapi ya akal iki ono ero, ora nula. Aku nek ngomong-ngomong ambek bos iki kok rada siring ae. 2 wulan arep loro sepelo kan. Nyambut gawe ya. Iya wis gak apa-apa, Cak. Iya. Aku dodol pethet. Tapi lah Pasar bunga iki. lah akeh masuke ta. Oh, pemasukan akeh terus. Tapi tak deket nggone sepeda. Untuk ronjotan. Ah, ronjotan. Disurung lek embung mudhun ditumpaki, lek embung munggah disurung tekan. Oh, ngengkel. Iya. Ya aku ngengkel pegel aku ya. Terus Tak sendekno aku turu. kesel. Kesel kon niku. Tapi laris. Lari sare. Tak delok pedetan gak ono kabeh wis. Wah, payu kabeh. Kok payu depan wedhus kok kon niku. Tinggal turu. Kon niku. Wis Mulane ta wong loro lek jaga kok situk turu sikut njaga ngono lho. ambek bojoku ngono ta. Bojoku lakonane blek-blek iku. Aja aja kembang sing abot-abot, kembang enteng-enteng ae. Kembang apa? Kembang amben, ya. Opo. Apa? Bang amben iku gak dodol wong jane mati ngono ngomong-ngomong. Ya kembang Ngale aku. pacar ngono lho. Oh, gak wis gak dodol pacar-pacaran. Pacar kembang. Pacar kembang. Pacar kembang iku arane kampung kon niku lapo. Oh, Aku dodol iku saiki. apa? Dodol botol, nggawe botol dhewe. Kok desa? Oh, Gawe jare- botol dhewe oh, nanti. iya aku krungu. Lemah iki tanahku sing sesuk tak keduk. Iya krungu aku sing dhisik ngobong loro wae ya. Kowe gak contoh. Oh, terus tanah dikeduki. Tak keduk tak gawe botol. Bareng? Terus tak pe. Durung garing udan deres. Tapi apik. Api apa botol balik dadi lemah meneh kon niku. Wah omong-omong. Mulan lek rendengi kok aja nggih boto ana njaba gawe payon dhisik. Iya. Tuku terpal. Kira-kira ya terpal iku ambane mbuh 100 meter mesagi. Dadi selamat gak ana udan wis. Sing kan udan tak gawe tuku terpal iku apa? Pemasukan durung ono tuku terpal kon niku. Mulane karep iku kudu diimbangi karo bondo. Ana karep gak ana bondo ndak bisa jadi. Ada bondo gak ana karep ya matri. Matri nyoder.
Mati. Kene lho Jalan. karepku iki doleno pendapat sing enak ya apa? Aku nyumpet dodol iwak mas apa? Ikan mas ikan akeh. Oh, gampang. Iya. Isane Iwak mas lah gede-gede ya. Saiki nggih isane sepat kaya dadi ikan mas iku ya apa? ngene lho ya. Biasa lah gede-gede ta. Iya, iwak Ikan mas gede-gede. saiki cilik-cilik iwak gadul iku lho. Iya. Pak Gadot di Iwak gadul anu di apa? Di wenter abang. Di wenter abang diculno. aduh dimeni lho. Dimeni iku lek klilipen iwake natap-natap ngono kan. Kok niku tuku iwak cilik-cilik iwak sepat barang dimeni. Iwak sepat iki budal rapat. Ane iwak kotu. Mati dibekuk. Kok niku malah gitu kan. Lah, kok Ane niku iwak ngono. dimeni dicet iku lak gak iso kedip kon iki. Wis ta. Lek wis tau padha kepethuk ana ndur panggunge iso ya. Iki dorong kepethuk sithik nggo ndok maing. Iya. Ndok sithik ndok ambe sing wedok wayem. Suwedok ayo. Iya. Iya duwe akeh kon niku. Dek kan nangani dhewe. Iya saiki men. Iya. Iya, saiki dadi bos, Dek. Di bos. Montore ganti ya. Seneng aku nek dikonco dadi bos. Gak apa-apa lah, awak dhewe kudu ngono lah ya. Iya. Lah saiki lek ngono ayo melok aku ae. Alhamdulillah kon. Yo lambo. Loh, kok niku ngajak kok mbek apa sih lho? Lah nandi ki Ya enake? dalekno penggawean sing cocok lho. Cocok ah. Iya. Saiki aku butuh. Kok aku oleh dhuwit lho? Lah aku butuh lah dhuwit, padha butuh are. Lah iso mamu Sementara gitu? iki gentenan. Iya apa? Omamu sik. Omamu sik. Omamu durung tak dol omaku kon dol. Kok niku dodol omah dolek dhuwit. Arisan. Saiki aku butuh omamu tak dol. Iya. Mene-mene lek kon butuh aku nyengkre. Sing tak dol omahe sapa? Omahe tangga. Oh, dadi kepuwi wong jangan ngomong disenen. Tapi rundingane gak masuk akal udah dene kok mulai salah paham geger. Iya. Nyambut gawe apa sing aku dolekno sing Lah enteng-enteng. kon iku sing lincah pendapatmu apa? Lincah aku pelayu ku ya banter. Lho lah ya. Kon golek nang Jombang bae duwe anu mbako-mbako. Oh, mbahku. Nang yuk Lik. Oh, anu ning li ah. Iya. Dodol mbahku panjenengan. Dodol mbahku. Iya. Lah mbuake ulere gak iso ya? Uler-ulere ngono bagian kebon lah. Iso. Engko nek iso mbahku uler ya. Nggo uler terus nggo mbako didik gak ketara. Ngorong rong kiso. Tiga, iya tiga muli. Telung kiso. Tutuk omah dijopo mbek wong. Coba mi wong kowe. Ayo dijopo gak resmi. Omonganmu ngono. Yuk nggo pulpen kene. Iya, kaya apa? Iki tanggal 12. Aku ngidul ae. Iki lakune kudu ngidul lek ngalor kon ngalor sumpet segara ngalor. Kan iku dadi wong tuwa sing pinter kan. Lho, sik tangan petangno. Kene. Waduh gak iso enak kon iki. Mesti bojomu loro-lorone ya. Iya kok ero. Iya lah. Mulane lha iki lek dhuwit panjer ojo ginambakno kan. Iki angel warasi kan. Ero ae. Kudu lapor duwe panjer. Lho lah ya. Wis saiki ayo butuh dhuwit aku ya. Iya betul duwe. Ayo melok aku ta. Temenan ta? Ayo ta. Nang ndi? Lho ayo. Nama sapa iki? Kon melok ta gak? Iya. Lek gak melok tak tinggal lho. Lho ya melok. Melok ta? Iya iya. Ayo, Bos. Ngene ku sume dhewe-dhewe pancene. Iya lah ngene kartolone kene sumrebab. Nggonku sum jangat. Pancene ya apa? Ngalor ngidul. Lah aku gak duwe kendang tawani jangat. Wis gak tak tuku ya apa? Tak tuku ya korban 35. Ya aku lak melestarikan konco. Kak ngono len dia jangat iki. Winginane nyang omahku. Tak takoni apik ya ndi, Cak? Apik terbangan. Kono nyamburi mangan tak buka bungkusan jangat. Ngarane nggo terbang. Ah, wis baperek wis untung-untungan. Pokoke gak mujuki kancane ngono. Cuma aku kepengin merubah nasib. Saiki dadi pelawak kok ngene bek meneh-meneh dadi dokter ta apa? Dadi penyanyi enak. Bila ku seorang diri, jangan kau bersedih. Bila kau seorang diri, aku kan menemani. Oh, kau duduk di sana, kau duduk di situ. Oh, ceglong kabeh. Lama diduduki kabeh, setakne rerek kayem ya apa? Ganti sepeda motor anyar. Om anyar,
bojo anyar. Dik, kan gak kerasa ya, Dik? Lah kok, Pak? Waduh. Iki nirarek nom-nom lho. Nyang tuku durung duwe bojo padha sekolah. Pak, tuku lho, Pak. Jare lanange ngene. Ya, Mah, gak ono dhuwit ya, Mah. Lah wis ngerti ngono celok Pak, gak nyelok emak. Wong durung duwe anak, Dik kon niku. Lho gak apa-apa sih kemajuan. Karepku sing serius ngono lho. Nyeluk aku kanda ta apa ngono lho. Kanda. Lah aku nyeluk Sampe nyeluk Dinda ta. apa? Adane komik Wong kon biasa maca komik ngono. Ya sepurane lho, Dik, aku durung ro karepmu ya apa durung ro ya. Apane? Kon ya mesti durung ro karepku. Ya ngerti. Aku iki nek esuk seneng aku putu, Dik. Apa? Putu. Lho putu kok enak, Dik. Jabone sepo jerone legi. Aja macem-macem. Wis gak usah jajan, ekonomis sithik. Durung setahun wis distrek rek. Kon niku Dik, dadi bojo durung setahun, Dik, kon mbok ya. Gak perlu mangan aneh-aneh iku. Sing perlu iku ya Ya apa? segoe titik sayure sing akeh. Oh, ngono ta. Enggak ngono sih belajar yo nek rame ae mbek ono spine wong-wong. Kon ngerti nek ya. Lho. Titenono, Dik ya, titenono. Agek lungguhku petingkrang rame, Dik. Nek melorot. Senden ini kok. Titenono, mburi kan ganjele. Karepku wis masak ta. Ya wis tak siapno. Sampe memang golek apa sih kok tingar-tingar ket mang ngungkapi kloso. Kon niku ya apa? Aku nyengketno dhuwit 3.000 gak ono ya kon niku. Ngono iki lho wong lanang ngono iku. Lah ngene klenyis-klenyis apa nih? Sampe golek apa lho? Ya tinggi lho. Kok dengaren biasae. Gak tau ngomong ambek aku liyane lus-lus keris ae. Loh. Aku les ngomong toh, kemantenannya. Penghasilannya ku apa keris iku? Sekali waktu kita mukul del ngono lho. Sing dipokol iku apane ono hasile sih Ya keris. bathuk nek pukul kan itu. Keris iki nek disewu wong ya, temen nek kanggo penting ya, kanggo ngene Alah. omah ngono iku. Supaya omah iki ngalurono ngono iku. Ngingu kok ngingu keris, mbok ngingu tabuhan po. Kon Lah ngomong iya, ngono ya, kon ana ngomong ngono semane. ya. Kon ngomong ngono durung tuku ngene iki, sik krungu kanca. Delok Pak Mene wong Syukur. 5 mene nebrel nang omah kan. Iku lak ngono cek aku sing Lah penitine iya. lak ngono. Mangkane. Sembarang aja adik woro-woro. Semen-men loro tuku gak ono semoro, Dik. Sampeyan gak iso niru taktike Pak Syukur iku. Delokan ya apa saiki gak maju. Lho gamelan. Iya sih. Lah, aku tahun duwe loro ilang situk-situk. Sampeyan gak iso ngerumat ngono. Apane nglumpuke ngene Demak kono arek kono. Wis. Gak Saiki situ gamelan, Dik, aku. gak seneng aku ambek keris-kerisan iki. Lho kan ya apa sandang pangan Dik kon iki. Alah apane sana pangan apa? Lah winginane ya apa aga metu diluk kanggo nulak udan iku. Endi? Lho Ya lah. terus no sampean nulak udan gak ngelenting. Lho lah wong ndek gawe dikon nulak piro wingi? Bae apa? Ah, sangone becak tok. Ya iku yang sampean teni hasil. Salah mari ngono. Wong yo aja putus asa, sekali gagal, 2 kali ngono lho. Alah, 2 kali apa wingi kok nambani arek ya waras ya arek. Klenger kon iki apa. Pokok kon sing dukung aku, Dik. Aku Gak. duwe kesenengan ngene iki. Gak seneng aku nyambut gawe ngono, gak seneng nyambut gawe liyane ae. Bener nek aku nyekel keris kon kudu hobi. Hobi apa? Dolek kul buntak ngono apa. Kayak apa kul buntak. Lho cek padha jalane lak ngono. Sapa, Dik? Bun. Mangga. Waduh, lali ta? Waduh. Siapa? Waduh, iki lho sapa iku? Aku nek. Sapa sih? Sapa? Lho ya apa sih kok pada bingung e? Setalane ndelok Penting titik. be sampean sapa sih? Waduh, Dik, mosok kon niku lali Lah, barek kon iya. dhewe. Sapa? Iki lah. Mosok wong iki gak lali peno lali. Jenenge. Bisa apa? Sapari ya? Lho iya. Oh iya. Oh, Nama lha kadek masang brengos. Dik bukakno, Dik. Hah? Bukakno. Apane yang dibuka? Lawang Buril. Aja repot-repot aku rene iki ya gak njaluk kebutuhan ngono enggak. Lah lha apa? Cuma ya dolen-dolen delok keadaanmu iki kok selalu keluh kesah. Oh, Apa rek jiwa kelinci seni? penrir kon ngelok. Seni ku sing gembira ta? Kok gembira sih? Sing gembira. Kon iki nek gak iso ngomong jok kon ngono gembira ki apa? Gembira lho gembira. Bojoku iki lulusan SMA. Iki ta. Cok ngono kan niku. Oh, iki bojomu iki biyen riwayate ngerti aku ero iki. Apane? Iki biyen kan sinden. Sinden tak angkat deh. Oh, tak angkat iya. tak sekolahno. Heeh. Lah meneh nek Sinden pinter-pinter oleh pendidikan. jasa tak kok nyinden maneh ngono lho karepe. Yo, Apa aja. sing penting lah sekolah. Lah ya ya. pariane tak ganyang luar negeri. Ojo ngono. ganjak. Apa? Ojo ganjak. Apa kanjak iku? Lho nek jare wong Surabaya ojo sampak. Kon nek ngomong ganjang aku ngomong ri. Lari kon kajuri. Kok aneh
ya. Lah ya kene ngomong ganjang Iya, kaju. awak dhewe iki ya ngomong-ngomong soal seni lho, Rek. Ya apa saiki kok tempate kesenian iki kok sempit saiki. Coba ta. Ngono-ngono salamu dhewe iki kan. Penderitaan iki ludruk-ludruk. Lah ya Riri. Gak umen tempat saiki Kita kan sik nomor tak ngomor ya. Wong arek-arek ngger kepethuk aku ngomong rem kok kontos kok sepi lho Ri, lak kon dhewe Ri. Lho, iso rame lho endi sih? Coba kok delok teko ndi? Lho, ya delok teko kaca brenggolo. Ya mesti ae sepi sing gak kerasan sampean. Nah. Rono ngalir rono ngalir. Lah iki lho bojoku Ya, enggak. ngerti. Gak perkara iku, soalnya sepisan iki kan kena bencana alam udan-udanan iki. Wah, udan-udanan. Iya. Iya. Wis gak beda mek bakulan lho, Rek. Ya bakulan kono ramene ono sepine. Mamela saiki nek kesenian, pimpinan kudu ngerti. Iya, Bisa mungsune maju mburi di anu wira swasta. Lah, Apa iku. mungsune udan iku apa? Ngono lho. Mungsune udan Mburi iki kekno ya- rombong. Nah. Prapen. Enggak mburi kek rombong, dadi kekno angsli ngono bakul angsli. Wis aku tau ngono. Opera haluan ya. Hmm. Kan di sampingan aku gawe rombong. Dadak sedina digawe ngayup wong turu. Dek irisna dek. Kan. Apa? Cara apa? Irisen. Apa sendiri? Iku mang lho benang iki mau liris. Sik saiki ngene, to the point ini. Hah? To the point. Ngaji bojoku. Pokoknya. Oh, pokoknya ya. Inti sarine. Iya, aku rene iki lah. Terus apa? Jangan Ah. sambat ta. Loro. Lah aku nek loro lah apa sambat iso mlaku teko kene ning. Lah ya. Sambat kon iki gak ro kemanten anyar kon sambati ya. Golek kebutuhan aku rene. Kene botone akeh. Butuh apa sih, Kon? Lah ngamben nih bal jeblok ngono kon apa. Wah rek iki repot. Mamu lho kok nek turu nduk plesteran ae ta. Oh iso. Ngawur ae. Ngantuk wis gelosun nduk plesteran lho. Oh ya kak ngono sik arep lek meningkatkan. Iya. Ya, Aku apa rene iki sih, siji gawe loro gawe. Ping pisan kepengin ro omamu. Iya wis lho. Kaping pindhone kok dijaluk tolong wong. Jaluk tolong wong kan jaluk tolong aku. Kok mbiyen kok duwe pusaka. Duwe, Dek, pusaka kok. Gaman iki gaman. Apa sih keris iku ta? Keris. Alah kena. Ki Lho kan ya. Ah, wong sik. Rek iki. Sojo dreken. Kulo tak uncalno. Ya ndi ta iki? Ya ndi ta? Emosi rek. Bojoku emosi dreken. Iya, iki kenek gak dudol. Wah, kon niku Ri, kon niku. Oh dilarang iki. Ojo tari, kon Yes, niku. gak pareng, Sing gak pareng. penting lho Ri, kanggo apa ngono lho. Heeh, iki lak aku dijaluki wong wong duwe gawe iki. Dikae ngene ndi? Karepe. Irian Jaya. Ri. Oh, ya lho kene aku tak dodono kon serobot. Robot. Aku sing gelek diserobot. Mangkane pasang Tak kan tabel. aku gelek serobot. Sik tandek-tandek ngono ya. Terusane gak ono. Lur-lur kon ngabudruk ngono ya. Ya, tadi kon niku ya selaku pimpinan ojo menekan-nekan mbek masyarakat sing keadaan gak duwe. Ngono lho. Iya. Dalam kekuatan Sik, sik. sinanggap. Iya, iya. Ya sapi se pasarane kon. Ya apa ya? Pasarane piro? Jari ngomong liyane Ri. Apa sih pasaran apa sih? Lho, nek tanggapan- Sapi-sapi, Dek, sapi. Kok sing situ tanggapan untuk Wah. sapi? Ngomong apa sih? Sapari iki karepe kan ndelok pasar sapi ya. Lah kok tanggapan Terop, sapi? terop. Terop. Iya. Nek terop iku aku nek werene iku ya anu lah teka-teki lah. Piro? Delok wong nek wong lemes ngono. Tak murano ri. Murah ya. Nek wong ndangek ngene. Di bawah 400? Ring ngomong liyane. Gak, aku jangan nyelang dulu ya gaman. Siapa karepe ya? Kapan lah wong ngono ae lho. Dek meneng aduh Iki ampuh ta? Gue rekon iku. Ampuh ta? Ampuh. Ya. Wah kena kejamu ampuh. Ya. Kono iku ngawur ampuh kanggo nulak-nulak iki lho. Oh iya, upamane mendung-mendung teko ya. Lah mendung teko didangakno. Ditangano. Nyilak ya. Ilang. Tangane sampe nduk latar nglak kloncom. Wong kon ngendone Dek kon niku. Kabiyen aku gak seneng kok ngono. Saiki ampuh ta enggak, Dik? Ampuh deh, cek kuatir. Oh, Lah iya, iya. banjir keputran iku gara-gara apa? Iki lak tanggoku ono ngelarani telung bengi. Terus Gak iso ngelairno. Coba iki gawe iki gaman brojol. iki ana gaman brojol ya. Iku wis bobot piro sih? Bobot piro? 2 tahun. Rong 2 tahun. Orang tahun aja korene ri kok ngawur ae. Wong loro tadi setahun ngono lho. 12 wulan. Iya. Iki gawon ya. Gawon dekek nisor kasur. Masih didekno. Ojo lak tubles wong ngawur kan. Turok nang ngene. Delok isu-isu. Nek Iya. wong atik. Nah, nek Apa? ngono. Ya iku sambatan wong. Ya tak gawe sik ya. Ya kan lho. Gampang kok. Kena piro lho duwe kembang. Biasa piro dhek kembang? Ya 6.000 ta. Piro? 6.000 lak kena kan. 6.000 oleh petang tempelan. Tempelan gede-gede ku lho. Wis balik kene. Wis petang ewu nih.
Petang tempelang iku ta. Karo. Sembo batin Ngirim. Duwe gawan aku gak Ya wis. Dek, waduh kok niku Dek. Pokoke engko ampuh, Heeh. mbok laru dhewe. Iki kan dhisik kene. Ya iki 3.000 ya. 3.000. Nah, iki 3.000 iki. Kawan sing cilik iki akhir sih, kawan. Kawan sing cilik ya. Gak karo ta. Nek 6.000 sing situk iki kon bisa. Karung lho karo. Ya wis kawan-kawan. Iya. Wis. Engko nek ampuh temen tak tambah 200. Iya iya. Nek rame-rame terop jan apa, Dik? Iya iya, cok kuatir. Cok kuatir. Yuk mulai yuk. Iya ya. Iya. Lho Dek, ya apa Dek? Lah 3.000. kaya ngono gak seneng pangan-pangan dhewe. Kan iku mulai ngono kan niku. 3.000 sak setan itu gak ono sak jam. Gak wis aku gak arep kaya iku aku nang pasar kulaan, Bang. Lho ya apa sih? Dek, Dek. Waduh, aduh. Dek. Wong urip nek gelem ati-ati iso uripe slamet. Contone kaya aku iki, sebab aku iki gelem ngatur aja sampai rumah tangga berantakan. Sopo sih nek? Lah wong arek-arek iku enggak iku semboyane pokoke ana dintekno saiki, oleh meneh entekno meneh. Salah iku. Ya pancet arek iki. Ada. Ya apa karepe lho? Karepe lho ya apa sih karepe? Waduh ya apa sih rek? Cek nemene kono oleh gado ati nguntal ati ngemplok ati kon. Iku jiat. Ya, tonggo sebelah. Mulai nyatek. Tonggo sebelah mulai jeplak. Aduh. Ya gak apa-apa. Tapi aja nemen-nemen godho aku ya, jiat. Aku ngerti nek kon banyak kendang umum. Banyak kendang bangkit. Tapi nemen kok le godho aku. Kon tak elingno lho, umurmu bare aku tuwek aku. Kon tak anggap anak kenek, dulur kenek, keluarga kenek. Ya, terusno. Tambah suwe tambah ndodro. Lah nek kon terus kaya ngono, nek ana apa-apa gak tanggung jawab. Lho, boleh wayangan, Rek. Ya apa, Rek? Wah, wis. Lumut. Lho, nek ngene jelas terang gamblang cetha trewelo-welo. Tambah suwe tambah ndodro, tambah suwe tambah gawe-gawe. Ya, gak apa-apa aku. Tapi wong urip lho ya. Wong urip kudu ngerti uripe lho ya. Sebab gak tuwek tok, aku ben tau dadi bayek, arek, tuwek, mewek, matek. Tapi kon gak ngerti kon. Tak umbar tambah suwe tambah ndodro. Tambah suwe tambah kon gawe-gawe ya terusno ditenono kon ya nek kon gawe cara kaya ngene gawe lagu kaya ngene besok kesiku Ibu Pertiwi.
suwe tambah dotro. Aku ngomong gak kon kuku babar pisan. Pernatan rusak kon sing nasak. Desa kacu kon sing gawe rusuh. Tambah suwe tambah dotro. Oh, ya. Wis tutukno. Kon kula apa melok ae. Nonton nak munah iku. Melok ae lho. Kon tandake lho kon. Ya le bola ya jiat kok le bola kon. Kon lah bapakne bondet ta kon. Tapi awas kon tak kadano bondet kon ya. Wah. Nek ngene aturan tambah gak karu-karuan arek iki. Ya terusna kan ya. Aku wong sabar. Tapi wong sabar ono batese. Tapi nek sentek kesabar aku, kon titen terusno. Sopo kon apane? Kok iki yo ngono nek muri-muri pendaya kon niku. Tak sangkane iki mang siluman. Siluman. Pendaya. Sasa ta kon. Iki basemane gak wong iki. Lho, dalang. Dalang opo? Ndek latihan ya, Mas? Latihan. Oh dikudu arek latihan ndakno. Lho cokoten. Cokoten. Lah kon apa wayang ya, Bes? Lakon tak Senen. Saya lakon tak Markati. Kon niku takon sing gak kon niku. Oh, dalang, Bang. Aku iki lak nang omah ta. Iya. Ngomong-ngomong arek-arek kotekan karo nek rekaman iki. Ya, pernah kudu sing sabar. Oh iya. Iki kan narek remaja-remaja kabeh. Iya, remaja-remaja kabeh. Iya, aku kemarin mbek Sokran perlu nih, Cak. Iya. Iya, sapa maneh tujuk. Ya wis. Lah kok lu kotak. Kan di kursi ya? Gak ono di. Gue gak cukup. Gak ini lari. Ana. Iya. Ya, Pak. Omong, Omong. Gak ngomong diantem wis. Iku kaku watok ya arek iki. Kon niku aja bertindak tangan robot ta. Watoke kaku kon niku. Iki butuh duit. Iya. Iya, ya Pak. Ya rene mang ape nawakno dagang aku ya. Nang dagangan. Iya, daripada awake dhewe nganggur. Iya. Untung-untung titik. Iya, gak bagi apa-apa. wong loro mek Sokran. Iya, atuk ngono timbangane wong nglakoni pek pinek barange pinek. Iya. Tapi atuk nglakoni ngono. Lakon di pine barang pinek. Iki lho barange wong liya lho. Aduh dodolan ya. Iya. Iki apa gawa keris. Hah? Keris. Ya keris iki. Iya. Kok kaya apa ri ngawur ae. Zaman wis maju kuno ngene ngerti ya. Tapi ndelok kampuhane keris iki, Bas. Waduh masih teko nepi oleh iki. Nepi. bakon nepi, bakon nyungsang. Gak ngurus keris aku. Keris karo welang. Keris karo Iya, welang. karo welang. Gak ada buncise. Karo welang Gak ada iki. seladrine buncis. Loro kabeh. Karo welang ambek karo pedang. Iya. Waduh model-model kon balik. Sing iki sing ampuh iki. Sing iki. Iki kanggo menghadapi wong opo ae. Iya. Temen. Iki gak pernah ya. Iya. Bahasa asing gak menguasai. Iya. Iki menghadapi wong Jepang, bahasa Jepang iso. Iso. Jepang iso. Terus lihat. Menghadapi wong Inggris. Iya. Pernah gak iso bahasa Inggris? Iya. Inggris iso. Iso. Tadi upah mau gak iso bahasa Belanda. Iya. Wong Belanda iso. Oh, Belanda iso. Iya dengkulmu anjlok. Mesti ae wong Inggris iso. Lho gak percaya? Coba niki gedhekno irung ya iso. Iso. Sore bayat mani rek. Ngawur ae kon niku. Iki nek gawe tulung apa-apa iki, Bas? Ngene nek kandhani ya. Sing situ wis payu iki tuku Maedi. Mani tidak dong turi. Oh tak tutuk kusimu kan kok. Gak percaya. Apa? Iki tak dekekno kemejaku. Ya, terus? kemeja iki obongen. Obongen. Engko nek murup tak tonyo ngono. Wis agih ae ya. Sapari mbek sorokan ya. Sokran lho. Sokran saiki gak perlu atik model-model. Iya. Agak butuh barang ini. Iki barang ketinggalan tahun selikur zamane. Saiki nek aku tangan duwe kita digal kene wis. Oh, ano. Delok regane, Iki ya Bas. Bas di. Kano. Piro sih butuh piro sih? Alah mek 200 sih. 200 apa? 1000. Duit bebekmu. Iya, duit bebekmu 100.000. Bebek. Wah, Apa? murah niku. Capa semen iki kan ngugemi bojone biyen. Bojone sapa, Jan? Bojone sapa? Gak ngerti aku. Oh, Oh, tanggane. iya, tanggane guru. Kale nyimpen barang ini. Iya. Heeh. Iya. Kayak iku prihatin, Iya, demi iya. hati-hati. Iya, terus? Dadi ya sugih ngene. Iya, tapi malah kai. Gak meleki bakolot. Tetekku dhewe. Lho, pasane pancen omong nek soge. Sogene soge. Iya. Tapi njalukan rokok. Iya. Sopo? Semen. Iya, ganteng. Gak tau njaluk rokok. Tapi gak tahu adus. Nah, iya. Wis tak mulai nek ngono. Petang. Iki Kris. Iki sing kene. Iya. Loh, dibuang. Wah, Loh, mek iso mlayu Kris. Iki nek vaksine cepet tak
Tutuk karang luke dudono. Luke. Luk piro iki? Luk 9 iki. Kara welang luk 9. Golongane iku. Sama ya, ayo. Ayo. Luk cici. Luk cici. Luk cici golongane luk ciyet. Aja ngenyek ta. Apa? Gelem tak gak gelem? Cici Gelem tak gak gelem? Mok, sampe balik. Jukun Kris. Ayo Ri, nang warung Ri. Ngono ta. Kaya anduk nang warung gak bayar gak apa-apa Oh, nggo. digapuki wong kon kok. Hah? Digapuki wong kon kok. Lah apa utang to? Oh, Wis tak balik aku. model-model sik enom model gak karu-karuan. Wah, gak pamit aku. Wah, kok gak pamitan bandak. Lah apa kon kok melibet nek ngono? Sik enom kok duwe akal. Lho, sapa iki? Waduh, ati ngawang barang. Kowe pakaiane lulu. Brengose rek. Lulu, sapa iki? Lulu. Ya apa? Hah? Model-model aduh rasakno kon ketatap. Rasakno kedenggule ketatap. Model-model dayoku rek. Mangke rumiyin kula badhe pitanyo dhateng panjenengan, Den. Mangke rumiyin badhe pitanyo. Menapa leres menika tanah Jawi? Nggih leser. Leres mriki tanah Jawi. Lah sampean iki keparing asma simpen. Sinten sampean iki? Nek sampean boten sumrep kali kula Nggih. patih saking atas angin kang peparap Prabu Michael Jackson. Waduh. Kaya penyanyi jenenge ono patih awake kaya petelot. Kaya petelot awake. Niki ngeten kisana. Iya tas pundi Gusti Tebih saking atas angin kula ngantos nglanglang jagat kula madosi tanah Jawi menawi menika leres tanah Jawi niki dusun pundi? Menika Karang Kedempel. Menika loro pangkon. Menika griya kula niki. Oh nggih. Asmanipun sinten? Kula R Baseman. Oh rombengan. Mboten rakyat Baseman. Oh Baseman. Nggih. Nggih, kula tebih saking atas angin kula panjenengan wonten wisik kedah mandhap wonten wuwungan mriki. Waduh nang wulungane. Anu, wonten dalem panjenengan. Lajeng maksudipun dos pundi Gusti Pati? Kula menika nglalang jagat niku biasanipun nek pati menika niti napa to? Mestimun nite kuda. Lah, Kuda mestinipun. lah sakmenika pekawis kuda-kuda niku pun diunggahaken kali tukang-tukang kayu. Wah pemborong rupane rek. Pemborong rupane iki. Kula rumiyin niku mboten niti kuda, kula namung niti sepeda. Waduh. Lah berangkatipun saking atas angin ngantos tanah Jawi mulai tahun 71 ngantos 85 niki nglalang jagat lho. Waduh ya apa iki? Enggak mangan blas. Lajeng maksudipun Gusti Pati wonten menapa Kula menika? dipun utus kali Gusti Ratu Oh nggih. ngupadi pusaka keris-keris Iya seru kata lo. Pecicil kata lo. Nggih pun nggih semerep. pusaka kang aran Karawelang Oh nggih. kang Luk Songo. Oh nggih. Nggih, menawi panjenengan gadah pinten yuta kemawon kula bayar, saya bayar, Pak. Waduh bahasa Indonesia rek. Masalah ini ngomongin bangsa miun lagi. Menawi Gusti Pati menika mbetaken pusaka keris ingkang peparap Karawelang Luk Songo. Luk Songo. Nedhi pinten yuta badhe kula tumbas. Oh Luk Songo nyuro nggih menika Songo niki. Lah nggih ngeposaken Sanes nyuro. Lah terus pundi? Sanes. Nggih. Menika klintu sanes nyuro, sanes nyongo. Saya kacang terus pundi? Menika nyorok. Oh nyorok. Nyorok. Sik nyoleng sore nyoleng iki kok. Lah menika upami reginipun awis dos pundi Gusti? Menawi wonten kula bayar sebab pusaka menika nomor setunggal. Nggih. Dados tiang sekti nomor kalih dipun sungkan tiang nomor 3 saged sugih. Waduh Gondo gandu. Waduh. Gandu sing melok meler biyen. Tapi meler ot dari utara. Ya korek la opo mang tak tolak marek. Menawi tangga ngriki wonten kang gadah panjenengan matur mawon kali kula. Menika ngaten Badhe kula persi. dipersi rek. Menika ngaten nggih Gusti. Waleh-waleh menapa sampun ngantos waleh. Menawi Gusti betaken menika kula purun madosaken. Nggih. Ning cara mesti wontenipun menika uang tali menika. Oh, kangge preskot to? Preskot. Ngertos presekot ini. Sampun kendaraanipun mulawis. Mangke dipun jemput napa kendaraan saking kula napa sampeyan? Menawi cara atas angin menika uang muka. Oh nggih. Muka rai muka. Nggih. Ono pate kok nyentak-nyentak.
Lah menika uang pertama kedah wonten sebab menika wonten perantaraan. Tapi janjinipun kedah wonten lho. Oh nggih. Nek kula wangsul mriki kathik mboten wonten kala orang. Wah, Nggih. kula abrak-abraken, kula idek kaya gadung, kula seret kaya blarak, idek kaya raja. Waduh diancam ngeten. Nggih, sampun kuatis. Sampun kuatos. Tetep wonten. Wonten nggih? Nggih. Menika Nggih. kangge talinipun Nggih. ya terus 10.000. Oh, kok kedik nggih? Nggih. Wong regine yuta-yuta nek 10.000. Nggih. Menawi wonten menawi mboten wonten mangke ical mboten menapa. Waduh pate kiri rupane pate. Lho, wonten menapa Nggih, mboten? wonten. Pinten menit malih? Sekedap mawon. Gangsal menit? Nggih, gasal menit. Nek ngoten kula tak teng Karang Menjangan. Monggo. Lho nang Karang Menjangan operasi bae iki. Kula badhe besuk putranipun Gusti Ratu ingkang ngamar wonten Karang Menjangan. Ana ratu dioperasi rek. Nggih. Nggih, ngestu aku dawuh. Kula nyuwun banget. Suwi. Padahal wis. Yo. Iki rezeki mondo tak tampil iki marek. Coba sapari mbek Sokran mang tak terima kerise. Lu tak kei dhuwit 100.000 umpama ngoten. Waduh iso sugih dadak aku. Kapan yo kepethuk arek-arek iki ya. Kepethuk arek-arek tak terusno nek keris iku. Waduh rek. Wis gampang tak aturi aku tak nang arek-arek ae. Kran, iki sial perkara kon melok iki. Ah, ya gak prego aku. Mosok keris digawa ngalor ngidul, ditawak-tawakno rono gak payu coba. Ngono sembarang kon. Wis ta mesti dituku. Lah mong kon gak ono semreng ae blas merecing ae ngono. Ora, lha iki jagano PT Blorok iku. Padahal keris iki sah lho. Sah keris iki. Saya Ya sah pokok iki aku ya mengeluarkan uang. iya, tapi ini aku kadung utang wedang no warung mah Piro? ya. Entek piro? Entek piro? Mutek 800 ya. Kata 1.000. Hebat. Waduh, gawat. Kon iku ya apa durung hasil terus kon Lah kon jane wis Tanggal mesti sakmono. payu, basman iku soge mesti payu. salamu mangko nanti pakai necis ngene kok kon sarungan. Nah. Malas kon. Sarungan kaya ana kairun ngono. Senenge kon iku. Padahal iki murah tak tawakno piro 200 Bang ya. Iya, 200.000. Iya. Wis saiki nek didol anu 5.000. Nek rombeng kon. Iya. Kok kon niku ngoyo kon niku kan. Ngoyo kok sing Jangan ngoyo. ta, ngono ana wong botel amara dhewe ta. Asale dhuwit kudu dadi dhuwit ngono kan. Iya di dhuwit iki kon tapi ngene iki ya kadung utang. Wah, kon niku utang gampang. Reh. Iki kon gak duwe dhuwit cilik ta? Gak duwe dhuwit cilik ta? Reh. Gak duwe dhuwit cilik ta? Ayo. Salam. Saliman apa? Bener aja. Iya, Ri. Sabar Ri. Iblis teko. Iku anu Sokran iki anu kan iku. Idoke nek ngomong aja ngado. Ya, nyidik aku iki sana kon. Dungaren kon kok noter-noter mah dungaren. Hah? Dungaren. Lho anane iki mang ya dungaren iku warane rene mang. Lah iya, lha apa? Ana perlune ri mari. Bener ana perlu tok ae goleki aku. Nek gak ono coba Iya. muncul Rina enggak. Ngene lho ri sing wis. Iya ta sing wis kaya awakmu nang omahku iki lho. Iya ya. Aku lak termasuk omongku lak kaku ta. Wah bener kelatun. Omongku atos ya ta. Sepurane ae. Iya ta? Iya. Lah mulane aku rene mang perlu ape nakokne. Ya apa kira? Oh. Ya apa iki? Saya diantem ae kok. Kok niku wae jane. Kok niru anakmu utama niru kon utama iku. Ngerti ya? Aku mang awak dhewe dina-dina. Kon niku salah paham kon niku. Ayo kita rene perlu apa sih? Perlu apa? Ayo ngomong kok. Lho ngene Pak, aku sing ngene. Perlu apa? Aku mlaku blek loro atine. Wong ku wales-wales ae, peno malah kasar ah. Iya. Saiki diwales peno aja ngrusula ya. Ojo ngono sak wong tuwa rek kon niku cok ngawur ae. Ah, Iya. Ora kene apa sih? Oh, perkara keris mangga. nah ngene. Keris mau kon lak njaluk rong taus ah. Iya lak rong taus. Rong taus 300 kok. Oh iya mesti 300 tak tutup. Ya lak 400 Mang ya. Malah njaluk 400 ya. Dari 300. Wah, kon niku 400. Piro? Wah, juta kok. Wis tak 1 juta tak cucup. Tak oyup. Wis tak tutup. Piro ri kon? Ya wis Mang biasa 300 Saya ae. 300 tak tutup. Wis. Iya. Nanti ya ikrise. Nah iki Kris. Ah, Duit dhisik kok ora mlayu peno. Lah opo mlayu? Lha iku apa? Duit Iya, dhisik. iya.
Kresek. Kertas. Kertas. Iya. Ruwane tak kopengmu iku. Dan cerike belas ya. Ono lah kaya olah kadang cilik. Iya. Kresek. Lah. Ya 300 ya. Iya, 300. Duit tak cekel. Iya. Keris iki tak kene peno. Iya. Aja lali jenenge ya. Kamarane lho ya. Koro Welang. Koro Welang. Maneh? Koro Welang. Koro Welang. Nah, iya. Besok masuk pagi ya. Oh, kon niku dadi guru ta kon niku otokno. Wis tari ya akeh nomri. Tinggal boleh ya. Iya. Masalah tepak rek. Iki aku iso sugih dadak. Engko nek adik Gusti Pati teko, waduh, berapa yuta tak trimo. Wah. Seneng wis. Wah, Gusti Pati. Menapa sugeng rawuh Gusti? Nggih, kula mboten pangling kali sampeyan. Nggih. Kok mringis kaya luwak. Lho, enake. Wonten menapa? Menika ngaten Gusti. Kados pundi janjinipun? Saking pesanan men Gusti menika sampun kula dapetaken. Sampun laksanaken. Oh, sampun angsal to? Nggih. Saestu. Nggih. Koro Welang? Lah menika. Lho songo. Nggih wujudipun. Menika wujudipun. Nggih. Waduh. Aku dapat eling dapat. Boten mondang rek. Menawi cocok mangke pinten yuta kula bayar. Oh ngaten. Namung kula semados rumiyin. Lho, kula tak rojel karo Gusti Prabu. oh bener Roger bareng rek. Nggih. Tenggo. Nggih. Tenggo sekedap. Nggih. Tenggo balik sekedap balik. Mangke rumiyin nggih. Kok boleh legrek ngene. Calling CQ 1985. Selasa Kliwon. Iki lak boleh weton kuwi. Silakan masuk. Di sini Patih Michael Jackson. Apa bisa di Roger? CQ, Roger, silakan masuk. Kok boleh rewel iki sing ngrusuh sapa iki? Roger. Ya. Silakan masuk. Iki ngomong apa iki? Ya. Oh, menika ngaten. Menika Gusti Ratu ingkang wonten atas angin. Dados lek masuk teng ngeten iki suarane boleh cilik ngono. Aduh ditelepon bareng rek. Ya di sini Ratu Naif. Di sini Ratu Naif 40384. Tidak boleh dibalik ya. Ya dari langitan. Dari atas langit. Siapa situ? Oh, Patih Michael Jackson. Wah, saya tunggu sudah lama gak teko. Ya ganti. Boleh kok sabukong suarane. Gusti Prabu, ini pusakanya sudah ada yang namanya Koro Welang Lu Songo, Gusti. Oh. Ganti? Oh, sini, Patih. Sini sudah dapat, Patih. Sini sudah dapat pusaka Rangka Welang dari Rongkot. Sudah didapat pusaka Rangka Welang dari Rongkot. Ganti. Dapat atur Pak ayam. Pak, menika ngaten, Pak. Terus. Waduh, pangapunten ki mawon. Iki. Kula calling dhateng Gusti Prabu. Iki. Sakmenika sampun angsal. Oh lho. Sampun angsal pusaka Koro Welang. Nggih nyuwun sewu lho Gusti. Sampun pun celometan kali kula lho. Kula niki pun tekor 300 lho iki. Sampun guyon. Lah panjenengan sampun mireng piyambak, Nggih. sampun denger kupingipun. Lho. Menawi denger pun sampun denger, tapi hati saya menyesal. Loh. Lah sudah boleh itu gimana? Oh, mboten purun ngoten. Loh. Purun sampai tumbas, mboten purun sampai tumbas. Loh. Badhe menapa sampean kali Lho. kula? Nek ngaten sampean wantun kali kula. Apamu tak odeni? Ayo, terang bae aku. Mati. Sawah, ae. Iya. Os. Iya. Waduh. Loh, Ri, loh. Wes. Wah, tak wantem jenggut anu. Berantem apa nih? Tak antem jenggut. Kok niku lapo ngono sampe Pancakara. Jenggote sampe kados iki lho. Coba Nus.
Lah Pakaian sopan. 300. Loh, Tarsan teko. Sopo iki? Wah, Rit, Lho. kamu cak ngelu kan niku. Dik. Kon gak roh dibotono wong. Lapo? OTP akeh wong loro lho. Lah Ini lapo? topi aku lho. Lapo? Arek cilik loro akeh kerisen di kon niku. Eh? Keris. Lho wis payu we. Payu ya apa? 300. Rekeres iki wis sapa sih? Wis Dik. Kowe. Ngono jarine wekmu dhewe kon niku. Kene kene aja guyon aja guyon. Lho, wis Dik sing duwe keris mang lho. Isa bae. Iki sapa? Isa bae. Kartolo. Aku patih. Wis kon niku wis. Lah, kon niku dadi apa lho kon lho? Dik iki ngene lho. Ya wae. Iki malah arek-arek sambat dhuwit gak ono. Nambah seman. Rundingan tak dol nambah seman. Terus Bareng ngono, sapa sing dodol aku tak. Aku. Kon iki dadi pate wis lali. Dadi pate. Lah kon pasang Roger bareng Aku iki apa? golek keris. Aku iki golek keris karo welang tak warah aku iki oleh utusane Gusti Ratu saka atas angin. lah terus Masih pirang-pirang juta iku tak duwiki. Wis dadi ratu aku. sing dadi ratu kan? Iya. Gak pantes kan. Iya, suarane malah anu cilik. Kon keliru kabeh ngono. Gopo? Opo? Lah iki kene iku lho, kok ndelok kene. Oh, karo welang ya. Iki mang menek ono ndur wit apa kemang? Waduh, kalau wit dadap. Yo Kris. untung basman gak ndelok ndur. Lah Kris. Keris gak paseman. Gawa. Ya, pre, lah aku ya wis kadung nimro panjer aku re. Suruh kok dhuwit ngene ya apa kok. Wis gak Kris liya mari. Gak ono. Kok gak ono sing mandine gak iku. Iki mang keris sapa? Dik. Kon iku yo lancang kerise wong didol. Lah kula iki lho. Kepepet kebutuhan ya. Iki mek 3.000 dikek dhuwit 3.000 tok are kon niku. Lah iki mang oleh mek Wis ganti lengkes mari dik. Ora. Bapak. iki mang oleh mek 250 sih, repes sih. Wis ki ono 100 repes. Wong ngawur. 100.000 iki. Lan di ditem lho. Lah iki lho dhuwit jono iki lho. dulu sih. Kok kena dihapusi kon niku. Ngene dibagi ya. Nggih dibagi lho. Jam 400 kene. 250 repes. Bener, 300.000. 300.000. Lan. Terus kene 300.000 iki dibagi wong papat. Ya. Ya, wis. Kayak 50.000. Luwe satu. Luwe dibuak ketemu aku. Wis gak apa-apa. Ngawur ae. Gak apa-apa iki genah iku, mari tak jelukno hansip ya. Lah kira-kira sing nuku iki ikhlas ta? Wis terang ikhlas Ikhlas iki. temen ta? Iku keris gelek digengremong-gremong ku ta. Iya. Ngono kok jare mandiri. Wah niku. Lah kok Sumir mergo aku. Wah. Iso. Sopo iki? Iki dadi apa Dik? Kok dano. Ratune Bonong Keling. Bonong keli kadakno. Ayo. Konangan kon saiki, ayo. Iya. Ayo berbuat apa kon saiki ning ngene aturane? Iya, Bes. ape berbuat mana nek iso? Lah iki dikongkon arek-arek kok apa? Lah kon rene apa, Dik? Oh, penjuk kiyes. Yo kok kikis sadakno. Ya kok kerisku. Ngomong siak omong. Keris sih ana. Lah iki apa kris tak gawe kris tak gawe. Balekno kamu lan. Iya apa asale kris iki? Asale apa, Heri? Asale lah aku butuh keris sithik Nah, ta. nyawa Nah, maksudmu? Tak sewani 3.000. Terus? Aku oleh rundingane Kartolo, tak kon awakno peno iki mang. Aku gak gelem. Iya, asale gak gelem. Mari aku dikon macak dadi patih, Mang. Oh, jadi patih mangkon. Iya, kepeksan lho, Mang, temen kepeksan. Dadi rati sabar kan. Sopo emang? Aku. Aku menek dadap. Mulane ngomong kok kepitak kepelit ngomong banget. Masih menek dadap gak rung, dek kabotane rung dingkluk ae ndang gak iso. Iso ndangap blas iki. Oh, karo aku ndiluk aja nih, Mang. Ngomongnya ya keliru sokren. Mang. Oh iya, wis. apa? Sik. Oh, pucuke bodol iki. Nembui. Kok sing gak. Pati arek-arek wae lho, Dik. Selawe, Kak, tambah selawe. Kok selawe. Iki rongkone besat. Lho, iki melukan lan. Lah, duit mang direk duit mang. Sini Duit balen sewotek duit. iki, gila. Ini cak bahas iki. Iya. Iki kon yo mane-mane aja ngono aku dhewe kok gelem ngono lho. Ngomong dhewe sing ngomong Ngono lho. lah kan gak ero wong Iki kok ngene. kayak balen basman. Iya. Aku njaluk separo. Ki apa? Heh? Ki apa? Panjer. Ki panjer kok sakno bos tau panjer. Pas maneh iki sakjane ngono gak gelem rek ngene-ngene rek. Dek wedi. Iya, betul. Pemisan bare bojone, pimpin udah brek wiati. Oh, kok sing enggak. Boleh terus kan sibutmu lho. Iki pengalaman masih gak nyambut gawe aja sampe nang konco ngono. Iya. Itu ngapusa dhewe. Iya, kapi ah. Ngono. Kopi dadi pati. Lah iki dipaksa, lah jare ana persentasene. Tapi ratune keliru rangka welang. Pati nite kudo. Sampun kudo dipun garap kali lari. Odane. Wis saiki Balekne. iya wis balekno ngono wis. Kena ta hitungane kena. Wis kena wisan. Itu kurang tak gak hitungan. Wis cangkep. Terus apa? Lah. Saiki etik barang yo Iya. ojo susu mulih rek. Lah, apa? Barang ojo susu mulih. Arah Nirwana. Ala apa? Lho, yo apa ini? Lho.
Iki oleh garapan. Oh iya. Oh, garapan maneh. Lho iya. Iya. Ayo rono nek ngono. Rundingan kok kono ta? Iya, Iya kono. Keris gawon. Gawa tak gawa terus engko rekaman supaya gak udan iki tidak. Nah, Ayo. ayo.